warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sekajen kula kang libur laras pelok pacet 6. Ingkang kamot ing surat Al-Asri, surat ingkang kaping 1 mung 3 ayat cacahe. Kapisan tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono werdinira wigatining wektu datang ngemungake asar hajining wektu yakti tanpa upami wakongsi tanpa guna dene jarwane ayat kaping 2 sayektine manungsa menika padha kapitunan kabeh. Dene ayat katelu kejaba wong kang padha mukmin lan ngamal saleh sarta gelem suka bernut lenggen elingan ingkang hak lan weh pemut netepi sabar sayekti wus purna